Bumi gonjing langit lataton Lereginin cangere sang mawe gandrung sabarang jinulwoge romoyak mayik wah mati kakekku putuku nggir Bratasena ana dawuh ngopo urmangsa bungah kasampur mongkok piasing kengeyang dening sira putuku bangkit hanuju Rama katitik dharmamu bisa madhangake swasana jroning negara Ngekataka. Kowe njaluk ganjaran apa nggih Bratasena? Maswapati kakekku aku ora njaluk apa-apa. Malah para aku bakal tak yenake kepiye karepe. Kakang Kurupati ngukuhi negara Ngastina apa diparingake marang para Pandhawa nggih. Titi kalungguhan iki kanggo njajari marang kamurkane wong Kurawa. Sira ndak patah babat ana alas merentani ya wisa marta. Perlune nggunun mukti hanya Kurawati mbau denda sira sakadang. Najan kae papan gawat kaliwat jalma mara jalma mati nanging kanthi ateping tekadmu bakal sinurung sangka ngarsaning Gusti Kang Murbeng Kawasa. Bakal entuk dalan kamulyanmu jaluk pamit Maswapati kakekku. Hilir tandure wosu hilir